Iku hadis tengene Muwatta tengene Ihya. Nah tengene Muslim duwe seru meneh itu. Jadi suatu saat ada seorang wong soleh nabi dolan ning kancane ditakoki kowe apa nang ndi ini hadis sahih. Ziarah akhirni aku kepengin nggone dulu. Krana wong iku tau berjasa ning kowe apa krana kowe diutak. Ndak, dia teman saya diskusi tentang Tuhan. Jadi aku nak ngomong Allah berarti ini nyaman. Kok padha pahame. Terus kata si Rajul tadi, saya ini malaikat, disuruh Allah ngasih salam ke kamu dan disuruh memberitahu kamu bahwa Allah mencintai kamu. Jadi ini penting banget. Al-mahabbah billah, al-mutahabbina apa? Nanti mulai saniki billah, sampean kok memiliki karena senang Allah, senang hukumnya Allah, kula gitu. Senang begini. Wong ora dilarang biasane larang-larang. Wong kula mun divonis dokter gak ada penyakit sing rada ekstrem. Dokternya nganti bingung mergo barang ngadani kula boten panik. Apa kesirine apa kesinan gak panik. Panik pilih dokter malah paling malah pinter. Ora mati lah mungkin tabrak kertu atau ora malah langsung mati. Sampai ada darah ini bahaya Gus kalau diterus-teruskan suatu saat mati terus jenengan yo mati ta omong ngono. Terus dokternya janggal. Jenengan malah bantah kula lho. Sampean nerangno kula nganggo ilmune aku yo nganggo ilmuku. Ilmune ulama yo ngene iki yo. Lah sampean wae dhewe nerangno ilmu kedokteran yen Gus Minat diterusno mari mati. Lan pas yo jenengan terus ngene iki yo mati. Nek ngomong. Dokter iki urip menawa jenengan. Tapi ini pun kronis Gus ngeten-ngeten. Nek masih wong ra kronis tabrakan ngene apa? Mung jenengan mek kula mati ning bodho iki. Tak teror mati sesuk dokter apa? Jenengan keluar mati jenengan salati. Berarti bisa jenengan. Sesuk mesti malah dekne kocokan. Keluar mati jenengan salati Gus kersane disapati pengiran. Berarti dekne kan nyongko matine dicek dhewe. Ternyata dokter bisa diteror juga. Enak ya mentang-mentang dokter neror wong. Wong sakne kene ra iso neror. Terus ngeten nggih kula niku kepengin teng donya mbok suwe boten jelas kok ora kepengin suwe. Dunya yang ngeten iki. Lah bojo kula sering kok kandhani, dhuwitku cek akeh. Nek 200.000 kok akeh. Aku urip tak hitung sedina. Jadi nek 200.000 pemene tak juta ki akeh banget. Ngeten iki kula terangaken. Malah ini termasuk sirinya. Kenapa saya itu nak ditakdir kenal jenengan ditakdir kenal betul nggih boten. Jelas niku Allah niku dawuh teng hadis qudsi. Aku iku mesti seneng. Dadi wajibat mesti boten. Aku iku mesti seneng. Ning wong sing seneng wong liya ya mok krana aku. Misale sedekah ya krana aku. Misale lungguh kados rukin ngaji ya mok krana niku wajibat mahabbati Allah mesti seneng. Mulane kula suwun jenengan ada kiai jadi tokoh. Harus ada sisi ikhlas. Lepas kita dari manusia kita ada kelemahan, tapi di sisi lah ikhlas itu saged dielmoni. Misalnya kalau kula kenal jenengan orang teman-teman, kan mesti ikhlas, kan gak prospek. Mboten apa? Prospek. Niki penting kula aturaken, kusane iki kabeh kenal wong diitung prospek. Hitung apa? Wingi kula nu disowani tiyang oleh kurang ajar, Gus kula nu ngoleksi CD jenengan. Matur nuwun tenan. Iya tapi aku curiga, aku ora raine wong iku ora percaya. Ternyata tenan wong iku mubalek. Jadi sidine wong ra seneng pidato, digo merga wong seneng napa? Pidato. Jadi dene sepuro perkarane kula ngertos Gus, jenengan ora seneng pidato, tapi masalahe ilmu kim jenengan tak go napa? Pidato. Lan mun ngadol dhuwit kathah sepuntene sing kathah kacar. Untung ora ratus miliar kowe meneh ngono. Ndak beli apa-apa, wong bingung-bingung ya ora mau. Tapi intinya ngeten niki hadis Muwatta, kalau tak cerita riyen kan mungkin kan wis tuwa yen saiki kenal ngeten iki. Sampeyan ya sidi-sidi andolati jenazah baru kensik Mbah Mustofa napa. Ngeten nggih dados kula tenan kula pesen tenan penting. Dados wong ora iso ra seneng pengiran. Dadi nek wong sing seneng wong krana pengiran, iku mesti disenengi pengiran. Mulane kula tak cerita dari beberapa urutan hadis sing hadis-hadis sahih. Dan ini menjadi perilaku saya. Kenapa saya tertutup? Karena ben senengi jenengan teng kula niku krana pengiran. Kula seneng jenengan krana pengiran. Ki kula nek ngado tahajud niku eling rukin yo nangis. Oke, ratu sugih nyai ra payu. Tapi muga dadi tanggane yo mantel. Roh sarungan tok rokokan ngalor kidul. Ora klambe, ora klambenan, paham.
Jadi sarane seneng ya didoi, napa? Jadi seneng iso diilmu. Paham ya seneng iso napa? Mane dadi pepatah teng para sahabat, zirul riban tasdad kubban. Nek kepen seneng guru mawet, seneng kanjeng mawet itu sering ketemu. Kowe jajal ketemu Rufin, ora gubedeng. Karo mantok ning omah rokokan ngalor gitu. Ngamuk bojone mau perkara apane ilang, semoga mesti begitu. Ya ilang kena kenal dadi tanggane ngono. Ngamuk bojone perkara ngegeno kopi. Dino tak dodo sebule. Mau ngamuk bojone rung ngegeno apa? Kena pidato wong sing sabar. Oke, kenal tanggane ini bengok-bengok. Nanti kalau nu bae teng narukan mboten nate nonggo. Kita kok itu mboten nate nonggo Gus. Ben karo elek mung wane ana ngaku ora nonggo rahmat. Mergo nak tangganan kowe roh napa? Elek. Aku ora elek kula, aku ora elek apa. Kula terangno nggih. Terus niki kula terangno silsilah kula moto. Kula jog mulut niki mulai surah Safar mulut. Kula surah tanggal 7 ini belajar muslim urut. Kula sering sinau kitab Sahih Muslim tapi mboten urut. Diku kalau ini khatam urut. Biasanya kalau anak kitab kalis juz. Kalau rata-rata satu hari itu baca 50 halaman. Itu kalau kitabnya itu sekitar 2000 halaman. Tiap satu jilid itu rata-rata berapa? 500 sih. Ya 5. Benar? 500 sih. 500 halaman kalau 4 jilid. Kitab Muslim kalau ini 4 jilid karena cetakan DKI itu 4 jilid. Berarti pinten-pinten. Ya pokoknya sedina 50 halaman. Istiqomah. Buat ini kalau ben merovokasi kiai-kiai yang rasti kumah ben roh, nah kalau nu sinau tenan, dino nu 50 halaman urut, hatam. Dia paham kan, sesuai hatam paham. Nah ini kalau gak ada sarai Imam Nawawi. Nah ini rian kalau tumbat itu sekitar kali 1.600.000 sarai Muslim. Nak mau sarai malah rapuh. Jadi kalau termasuk ulama, nak mau sarai malah rapuh. Mereka dadak diwarai, Pak, malah diwarai. Jadi malah protes. Selalu rering-rering didhawuhi guru-guru kula. Hak wis ana ngalim jogeman maca sarah, mari bento. Jadi sakniki kula mun rasakno, agen maca sarah malah napa? Malah bento. Lah nek wong ra pati latihan ngalim pun ora maca sarah gak mlaku. Mboten iki penting kula terangno. Ternyata begini niki terus natijanya ngeten. Yang saya baca di Ihya tentang mahabbah. Ya tentang senang pangeran. Perilaku saya mulai ngulang jenengan teng mriki itu semuanya berdasar hadis. Suatu saat Nabi Dawud itu diingatkan Tuhan, ya Dawud, aku itu arifni ila kholqi. Aku itu kenalno hamba-hambaku. Terus Nabi Dawud tanya, ya Allah, bagaimana saya mengenalkan engkau? Terus Uzkurni indahum bil hasanil jamil. Tuhan hafal mereka. Ya pokoknya kalau kamu cerita saya itu ceritakan yang baik-baik saja. Misalnya aku tukang ngekei nikmat, tukang ngekei keceriaan. Pokoknya sing apik-apik cerita aku. Nabi Dawud itu rada beling takokane. Tapi jenengan kan ngekei musibah wis pokoke cerita sing apik-apik. Itu kan lucu. Faktane kan ya wong ya tau ora di dhuwit, dibisai wong, maksudnya cinta ditolak, bangi nyai ra payu, macam-macam kan. Dibodoni wong, urip kan macam-macam. Wis pokoke ora ngono, pokoke cerita apik ku tok. Uskurni indahum bil hasanil jamil. Nabi Dawud, sajane keberatan muni yo tapi akhirnya meninggal ya. Napa? Meninggal. Nah, begitu juga ketika Imam Ghazali menjelaskan hadis itu terus beliau berteori. Nak ana kiai utawa ulama sing sering menteror manusia, wong dadekno nangis istighfar. Iku makome jek dhuwur kiai sing sering guyokno wong. Jare Imam Ghazali mboten jare kula. Mulane tak tiru wong mazhab-mazhab mboten tak. Alasane Imam Ghazali piye wae nas Quran walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Ciri utama wong iman seneng pengiran. Dan wong iku iso gampang seneng. Nek ora ketero. Ayo misale kowe ngamal apik lah mesti ditampa. Mbok nyai mulai cilik nganti tuwa kadang suul khotimah, ora cilik ati. Jajal ngaji wek kula. Tau maksiat lah temen nang ndek. Ya sama-sama ada resiko, sama-sama ada napa? Tapi piye wae ndadekno syukur iku luwih parek be ayat walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Ciri utama orang iman senang pangeran dan senang tentu dimulai dari hal-hal yang indah-indah. Mulane dari pangeran. Pokoknya aku elingno apik. Terus Imam Ghazali istidlal malih wonten ayat fasturu ala Allah ila allakum tuflihun. Kena kepen bejo iku eling sisi nikmate. Misalnya ngeten contoh gampang, saking pareke kula teng pangeran barokah ilmu.
Kulo nak maca hadis mangko la ilaha illallah dakhalal wong sing nglafadzno la ilaha illallah mlebu swarga. Lha iku ngene, aku mboten maca sarah niki cerita tak. Mboten maca sarah sama sekali tidak baca sarahnya. Langsung pikiran kula ngeten. Cek enake pangeran. Aku mlebu swarga mau nglafadzno la ilaha. Jadi artinya gini, misalnya kalau dikandani malaikat Jibril wa Israil, hak kowe sesuk mati. Iku tenang mawon kula. Karena untuk melafatkan la ilaha illallah itu tidak butuh waktu 24 jam. Bahkan andikan saya dikasih tahu malaikat Jibril, nanti kamu setelah maghrib mati, itu tidak ada masalah. Karena saya untuk menjadi ahli jannah cukup melafatno la ilaha illallah. Ini baru aku seneng ini. Itu tanpa sarah, tanpa penjelasan. Jadi hadis itu hadis rahmat. Justru karena syarat la ilaha illallah, setiap saat kita mati, bahkan mau ditebir umur pendek, kita tetap min ahlil jannah. Lho kaya apa umpama Nabi dawuh wong Islam sing kelar kaji, kelar gawe masjid, kelar nyaine manfaat, muridé akeh gak kolal jannah neraka kabeh. Syarat mlebu swarga sik panjang lebar, paham napa? Paham nggih. Mulane kula kepengin nandingi balirone BRI ini sing al-hajjul mabrur la ta'ala jazaa'un ilal jannah. Aku muga sugih. Malah lha aku ora sugih, tapi tak tandiki mangkola lha ya kolal. Iya iku kacau. Mentang-mentang pembina KBI ya hadis sing dipopulerno al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal. Iku do musuhi kula. Kok kula ngaji ning ndi-ndi niku tak tandingi mbek mangkola la ilaha kita kolal. Kula nglepas haji lah nggih biasa nerangno. Kula nglepas haji nggih biasa nerangno. Dawuh Rasulullah teng hadis sahih wa al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal. Jadi nak haji ini jenengan mabrur niku mlebu swarga. Sing boten haji nggih nganggo dalil mangkola lha wong kakolal. Iku malah ora ono syarat mabrur. Mane napa tiang-tiang sing ditebir melarat itu wajib seneng kula. Nah, untuk dia swarga kudu seneng. Ini kok faktane dawuh Kanjeng Nabi mesti disenengi apa. Ini dawuh Allah hadis itu. Aku mesti seneng wong sing senenge krana Allah. Dikira usah bayang nonton aku juga kenal aku ya rasa bayang nonton aku. Jadi benar itu lebih mudah Kulo gak ada traumanya kisah nyata. Kulo gak ada. Bapak kulo mulai alit bapak Quran. Kulo mulai paham Quran sering dicaci mata. Ini kulo yang kata seneng, kata sangat. Wong sing seneng bapak mergi bapak apal Quran. Jadi tiang kuno naik berkat ini bisa tumbuh gede. Nanti anak keluarga. Mereka cara kuno itu yang penting wong semaan untuk berkat gede tapi duit rapati akeh. Saya walian, duit akeh tapi berkatnya rapati nopo. Jadi bojo HP saya kita delik kok bojone mergo rupa nopo. Rupa nopo? Jadi kulo niku celeng. Cilik kulo nu HP semaan tenan. Niku akad sore dikirimi berkat sampe sing ape ngundang. Mergo rumangsa kiai ini sesuk terus golek apa kok dadi dipakani mulai to. Mulai akad sore niku mau dikirimi berkat. Kulo celeng tenan. Nanti kalau ngajak HP itu biasa bapak kulo nung HP tadi. Jadi nak misalnya kalau ngajak bapakku dewi. Di kulo cilik. Walhasil walau zaman bapak kulo nu dia anak baru, nanti jadi wakil bupati. Di wakil bupati tenan jadi. Lalu bapak nanti nangis ini kisahnya. Karena kiai-kiai musola dulu yang mengundang bapak semaan. Maksudnya senang beliau karena orang hafal Quran. Ini saat ini soal bapak itu ngajak proposal buat dia terbang, bukan bro. Itu bapak. Nangis bapak itu. Lah iya, zaman aku rum bener. Ekonomi kurang mapan senengin mereka ikhlas. Roh Kiai Nur Salim ngapal Quran, wong soleh. Tak iki marak aku mergo aku dia anak wakil bupati. Lu nangis kan? Wah nangis terus rusak, dunia rusak. Ini bapak terus mulai agak. Mulanya kata orang-orang kampung, ya masyarakat seputar Rembang. Kiai Nur Salim sepuh-sepuh kok sering juga. Itu sebenarnya karena ini lebih pulau bukan. Ya karena terus orang menjadi daerah. Itu bapak nangis aja jadi kiai so kiai sing marat. Kan jadi potensi swarga mergo seneng bapak krono Allah. Saiki potensi neraka mergo krono proposal paham. Ora kok proposal haram ora terus hati cilik, tapi ya semi lah tetep semi. Bukan artinya betapa susahnya menjaga senang ulama murni krono. Lalu kalau melihat guru-guru saya yang sekarang besar, yang sekarang kenal presiden, saya tetap tak kenang bahwa itu guru saya ketika saya sholat jadi makmumnya.
ketika saya ngaji jadi guru saya. Kulo nu tak lalek-lalek bahwa guru saya itu seorang besar, kenal pejabat itu tak lalek-lalek. Karena untuk menjaga supaya senenge krana Allah. Kan iso wae to sampeyan nak kiai jomati kabeh iso wae presiden kenal kulo. Meskipun saya ada ingin, tapi iso wae sampeyan menteri kenal kulo. Kan terus rubah. Niate sampeyan sing seneng proposal kan terus iso wae napa? Wah liwat Gus Ba wae titip. Lewatin kula ngaji kepen dadani, makanya ini tak terangno ben jelas, ben masalahnya napa? Lah iku ngendikane Allah, kowe mesti dadi waliku asal seneng wong alim muk krana lungguh jagongan ning kene ya krana mau misale sedekah wal mutabadzilin ya muk krana ana kula sering besok itu cipu. Aku paling susah deh nanti salami tempel wong lebih. Kemudian awalnya ikhlas. Lah dari tiga awal nanti kena aku. Lah kira aku maksud petaan tekno. Lah meliwat. Nah sing ra ikhlas malah biasa tak go jajan. Lah ora ditompok ben duwe setan. Jadi aku wong kok ngono lho ki ora ora etikane wong alim. Ki ora ora rasane dadi wong alim para pangeran. Wong alim para pangeran bingung. Mana kan Nabi ketika uang dari Sayyidah Aisyah orang anti telur kilo duit, tapi kita kata tapi lalu uangnya dengan ada krono pengiran, dia tak ada pengiran, nih tak cepat. Anak uangnya raitas, ada air pangan, bodoh setannya kan bodoh lah jelas. Bodoh gak jelas. Ini buatanku yang tenang, macam uang para pengiran cara berikut. Mbak Nabi ku parah, nate sholat membagi takbir, ngono dinar tengok omah mulai gak nyaman, nono duit nopo, wali arah duit. Parah sampean wis parah. Dan ini wonten ulama niki kisahnya, niki cerita wong saleh. Ini ben seneng wong saleh. Wonten ulama iku adus teng hamam. Hamam iki diumum teng terminal riyen kelirian nggih wonten jenenge hamam diumum. Ketika dia mandi sudah pakai kaos dalam. Terus wong Arab nak kelambine tak tahu kaos dalam kelambi ngeten iki terus juga. Berarti kan wong Arab wis masyhur nek wonten kita wonten apa? Siar, wonten kita wonten apa? Setelah di dalam kamar mandi ngomong ini, Hendro kan kelas iku sing ning jaba lho gak nopo. Mergo krungu wong liwat nonton tiang jalur gak no. Terus jarene Ruhen. Ya Syekh. Halla ta'akhir tasabbat aku jamin sama. Mbok jenengan sabar nganti metu ing kamar mandi. Iku bengok-bengok kamar mandi. Terus dari, santri bento. Wong ora roh rubaya iki. Iso bar kamar mandi umat medhit. Iso bar kamar mandi umat. Lalu kalau untuk budi-budi gue juga, kalau orang kuburan gue juga, cuma kan mereka nak ketemu melarat langsung ngekek no. Karena kuburan itu tadi belum gue juga, bermudi ini nangis tapi juga seling punya aneh-aneh. Kalau tanah aneh dong, aneh-aneh, itu rokok. Mau nangis raya kelas ya, nangis tak berapa tidur di Malaysia, urai kelas, nangis sekolah pengen. Akhirnya gue wah ya. Kalau pulau itu juntung anak kiai, butune kiai, rata-rata mungkin berita bapak pulau, dari luar rapati wani. Cara sampean meninggal tuh itu nanti. Paham ya, terus niki hati si Imam Malik, dulunya Imam Syafi'i, bagi Imam Syafi'i dawo mata haji sama kita pun asohumin kita di muatok. Orang ono kitab sami sore langit, kitab hadis yang wes sohak ngalah nono kok. Ternyata Imam Malik riwayat no hadis. Begini ini nembe kula sinau niku kula baca khatam muslim ada nembe sinau umat. Nggih sederenge mun sering kula sinau nih tapi kula hormat mulut sinau mulut. Nggih sinau napa? Ben sampean kejuman sinau kula tak terangno. Tapi yo dilakoni napa? Ora modal mon seneng modal ini. Tapi dadi ana swarga tenan. Kula ngrasakno tenan. Kula nu nak teng Aceh napa teng Jakarta, teng Surabaya sering nang pirang adzan. Mergo ngilangi ujug niku gampang. Mulane Imam Ghazali fatwa. Ngilangi ujub, ngilangi riya itu mudah. Yaitu siji bil ilmi. Caranya pakai nopo? Misalnya gini, saya, pulau misalnya kecelok wong alim. Misalnya pulau kecelok wong alim. Terus saya terbang ke Ambon atau ke Papua. Ternyata di sana ada masjid. Ya ada azan, ada jamaah. Tentu itu tidak kontribusi saya. Karena saya tidak kenal sama sekali dengan mereka. Oh nak ngono Islam ora butuh aku. Daerah yang tidak ada bahak, ya ono masjid, ono azan, ono jamaah. Wes saiki dolan ning Kalimantan. Yo ono ngaji, ono wong seneng Quran, yo ono wong ibadah. Yo ora faktorku. Jadi sebenarnya membunuh ujub itu bisa dimulai dari ilmu.
Lihatlah beberapa daerah yang kamu tidak memberi kontribusi, ternyata agama juga jalan. Utawa delok sejarah, dhisik ana wali songo akeh wong alim. Ngrungono aku agama ya wis. Nah, nak ngono aku ana ora ono agama wis. Nah, ngono aku gak penting. Jadi juga pakar ekonomi, pakar itu kudu sadar. Ning dindi wong sugih ya pirang-pirang. Bahkan sebelum ini jadi menteri wong sugih ya. Malah sebelum ini jadi menteri ada wong larat. Jadi dia ini ra usah ngrasa sukses wong sejahtera faktore dia dadi nopo. Jadi makanya Imam Ghazali fatwa sebetulnya ngilangi ujub riya itu gampang, itu sarannya bil ilmi. Dimulai misalnya kira iso langsung krana Allah nggih napa krana napa el. Mane kula nu kados dengan ngaji kula. Wonten iki kula pikiran kula, wong nganti seneng ngaji mesti duwe dasar wis seneng wong saleh. Berarti seneng wong saleh pertama ora krana aku. Ya krana Pak Demu, nggo bapakmu, nggo tanggamu. Ya memang sempurnane tak baptis yo ketemu kula. Dua urusan modifikasi ngoten Pak Awon. Tapi benih-benih kesalian tidak ada pada Anda. Sehingga Anda kepengen ngaji karena sudah punya benih nama. Ini benar kata Nabi. Innal huda bisa wong. Budaya itu kayak pangeran. Ketika ditanya. Tapi Umar masuk Islam merjikit. Pirang tiang maca Quran. Tapi Umar golek wong maca Quran itu yang marahi sapa? Jadi Umar tertarik. Muhammad nganti duwe pengaruh faktore apa? Faktore mergo gawa napa? Terus Umar gemerenjet kepengen ngrungokno napa? Lha iku sing marahi sapa? Apa? Di Pulau Suwon jadi lewat ngaji ini, warai metode jadi wali bener cepat, gak usah wiridan macam-macam. Pokoknya gue seneng wong alim, sing murni krono nopo. Iku wajib banget. Gue rasa mamang, lu pede nak wali, mudah gue pengiran wajib banget. Wajib banget itu mas. Lah cuma masalahnya gue seneng kami ora modal, itu sing warai terdarah di seneng perlu diri sanksikan. Ya misalnya nggak sendiri, sampai nak seneng HP kan gue biayai 300 ribu. Misalnya kecewa HP ini, tukar 500 sen. Berarti kan tambah minus. 200 sen. Padahal saya kena was payu 200. Berarti 200 bisa 100. Berarti 200 sen. Berarti gue nak seneng barang dunia, gue wani rugi. Tapi gue nak seneng dia, gue wani rugi. Misalnya kecewa dia rugi, ganti game Mustafa, gue wani rugi. Ya tapi nak seneng khusus kulon biaya yang rapati seneng duit, jangan butuh syukur. Duit kiai ora tenang duit, ora kula ora tenang kegiatan. Dirang arah lah kalau rombongan wali songo berarti ini insyaallah. Ya barang halal tapi kalau orang arah insyaallah. Sampai apa ziarah. Tokoh ketuane benci bagi suwe kan. Paham ya? Lah sebetulnya ulama gitu itu punya misi gini mau. Gini wow. Ben ulama ben ngiling-ngilingan agamane Allah. Nak seneng murni krana kena murni karena Allah itu wajib di sini. Ini hadis tenggene muwatta tenggene ihya. Nah tenggene muslim gue seru pernah itu. Jadi suatu saat ada seorang wong soleh nabi dolan ning kancane ditakoki kowe apa nang ndi ini hadis sahih. Ziarah ta'akhini, aku kepengen nggone dulu. Krana wong iku tau berjasa ning kowe apa krana kowe diutak? Ndak, dia teman saya diskusi tentang Tuhan. Jadi aku nak ngomong Allah berarti ini nyaman. Aku podo pahami. Terus kata si Rojul tadi, saya ini malaikat. Disuruh Allah ngasih salam ke kamu. Dan disuruh memberitahu kamu bahwa Allah mencintai kamu. Jadi ini penting banget. Al-mahabbah billah. Al-mutahabina Allah. Nanti mulai saniki. Billah. Sama orang memiliki karena senang Allah. Senang hukumnya Allah. Pulau gitu. Senang begini. Wong nurut lorong biasanya ngelarang-larang. Wong keluar mau divonis dokter gak ada penyakit yang diri-rada ekstrim. Dokternya nganti bingung, mereka barang ngadani pulau buatan panik. Kalau kesiri ini aku betina gak panik pilih dokter, malah nak panik malah pintu. Orang-orang mati, lah mungkin tabrak tertur atau orang malah langsung mati. Sampai ada darah ini bahaya, Gus. Kalau diterus-teruskan suatu saat mati, maksudnya jinan ya mati, ngomong ini. Terus dokternya janggal, jinan malah bantaku loh. Sampean nerangno kula nganggo ilmune aku yo nganggo ilmuku. Ilmune ulama yo ngene iki yo. Lah sampean WPD wae nerangno ilmu kedokteran nyet Gus nek terus-terusno mari mati. Terus pas yo jenengan kok terus-terusno ngene iki yo mati. Nek ngomong. Dokter iki urip menawa jenengan. Tapi ini pun kronis Gus ternyata. Nek masih wong ra kronis tabrakan ngene apa? Mung jenengan mek kula mati ning bodho iki. Tak teror mati sesuk dokter apa?
Dimen keluar amati jiran sholat. Berarti bisa jenengan. Terus mesti malah dekne kecocokan. Keluar amati jiran sholat iku kersane disapati pengiran. Berarti dekne kan nyongko matine dicek dhewe. Ternyata dokter bisa diteror juga. Enak ya mentang-mentang dokter neror wong. Wong sakniki kene ra iso neror. Kulo nggih tenang-tenang mawon nggih damai-damai mboten nate ngeluh. Ya perkarane niku kok. Kulo mboten nate ngeluh penyakit gara-gara hadis mangko la ilaha illallah. Kaola. Kulo syukur. Dadi kowe dadi ahli swarga ora usah ngenteni tahun rong tahun. Umpama urip umur sedina, iku dadi ahli. Lha niku baru kaya para pengiran. Itu kulo memahami ngoten tanpa syarat. Orang dekat Tuhan itu tentu akan melihat Tuhan segalanya indah, mudah. Ndak rumah. Mboten apa? Mboten. Nah, sampean boten. Bayang mondo dadi kiai sing seneng akeh, nak sama ahli total te prano sing guyon, nak dhe kersa wong do playon derek. Ora ono hadis syarat ahli swarga nganti ngono ora ono. Blok kok. Ora ono. Sing ono hadis sok ae mangko lahir wae kolal. Wah, nak syaratnya dadi wong apik ngono repot. Soale kadang ngalim apik santrine ra akeh. Kadang rapati ngalim santrine akeh. Kadang mursid rapati iso ngaji umate akeh. Sing alim fikih sing ngaji loro merotoli. Ruwet, napa? Ruwet.